sampeyan jan gemari banget karo aku jane. Lah piron ki aja pas nggon tengah. Nggon jatah iki rada mirip. Iya. Aku ora dingonokne. Heeh, mung jare sampeyan mung seneng niken saiki karo aku kaya ngene. Ya, nikeni Mas Adimu kene ngadi busana wis bener bros barang ora pas nggon tengah. Aku mau. Wis ana benane. Kowe kula nikah iku piye? Sama ganteng aku, Mbak. Sayang tak benake bocah Mama. Ayo nek pure kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa senenge tak cilik iku kengku. Ayo bro sayang, mriki sayang. Gendong. Ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampeyan iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sio-sio temen iki lho. Wah, rasa tenan iki wae bulan. Mas Jola aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama iku duadil. Wah. Loh, jare aku tak. Sayang. Bapak tenang iki, kuat tenang, rasa tenang. Jer wujute iki niken karo jolang. Lho nek kamera kok iso niken karo asu ku piye? Ya, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek semine. Oh iya. Lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, ya toh. Pamane bojone iki putih. Dadine anak sok ya putih. Putih. Nek karo aku no. Nek kan kayak zebra. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Riwur. Lali apa to? Kurang nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas iku ngawur. Sik kono ora ilok. Ibu to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk ibu. Pak Bupati kan kandhep kanca-kanca. Ayo nyuwun sewu namung gojek niku wong gedhe niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ora kasil to. Ya nek gendeng karo kabudayan karo kesenian. Kangge panglipur makane. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Pilihan Nduk, Nduk. Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Birgita apa? Birgita aja cek. Ayo nak, ayo. Semangat wis. Adiku wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya. Rong wedok kok tindak sayang lho. Nek dandan ra ditunggoni. Mas ya Allah, sampeyan jan gemari banget karo aku jane. Piron ki aja pas nggon tengah. Nggon jatah iki rada mirip. Iya. Aku mau ra dingonokne. Heeh, mung jare sampeyan mung seneng niken saiki karo aku kaya ngene. Ya, nikeni Mas Adimu kene ngadi busana wis bener bros barang ora pas nggon tengah. Aku mau. Wis ana benane. Kowe kula nikah iku piye? Sama
sayang tak benake bocah. Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susahe ben karek rasa senenge tak cilik iki kuku. Ayo bro sayang, mriki sayang. Gendong. Pak, ngene iki lho. Kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong ya. Lah rasane kaya ape derek lori ya. Ayo sayang. Sio-sio temen iki lho. Wah, rusak tenan iki wae bulan. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Aku gendong. ya pengen sama ibu aja. Wah. Loh, jadi aku tak. Sayang. Gendong aku tak. Bapak tenang iki, kuat tenang, rusak tenang. Sik, aku tak ning musala ape ngisa. Kok ning motola tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek aku jek perawan iki, Bu. Ora jare merabi. Kowe iki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya jenenge fitnah. Ora ya jare merabi. Kan yo ora ro. Wis tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Piye piye awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel to. Nek yo padha Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas kok, Mas. Mama iki mbek iki ae aku iki. Wes yo. ngono. Aku nek jujur nikah nang kamera nikah Lah justru kuwi aku mau golek iki kuwi. Dadi iki. masa ya nuwun sewu. Aku ki jejer wujute ki nikah karo Jolang. Lho nek kamera kok iso nikah karo asu ku piye to? Ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek semine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birkita ki putih, Ah. ya toh. Pamane bojone iki putih. Ah. Dadine anak sok yo putih. Ah. Putih. Nek karo aku no. Kare kan kayak zebra. Blentong-blentong. Weling. Malah unik. Apik anggere niliki kok wah kaya ula weling yo. Bah iya Pak ya. Yo, diaturake. Ya. Bir kita karo genduk niken Nggih. Alitri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Cok.
cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya. Nggih, terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Bang. Ora. Oleh halus sing ngono. Lho, kok biasanya halus sing ngono kuwi. Ya kan iki senangan iki menggiring netizen lah kan. Bocah aku bidan nadelokne ora. Lah jarimu bodo amat, Mas. Lah ya wis do menggiring. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur. Jangan bodho amat. Wes lenggah saiki. Ya, ya. Lah, Pak. Bapak tambah cerita